Uli nak oke uli. Saya kejar apa ya? Jaman go bajing-bajing. Oh iya kok. Iya. Iwak apa gue pak? Gue iwak apa gue? Wih. Gong, gue pikir gue. Sampai menjebur. Angin ini pasangannya maning. Teh bagian ya ta. Teh bagian masa bisa pedot lah. Mas Mijan kebangetan lah Mas Mijan Kowe lah. ceritaanmu sing ora bener yang jelas lah. Makanya nang cerita orang nganti badan akeh wis bisa mlosot ceritane kuwe. Pindo pangan, grep, jar kucul ya terus pangan mani grep. Apa kiri-kirine Yo ora kira-kira si anyar. Ceritane mungkin kurang akeh kowe nek kowe ikutane ora mungkin pedot. Pas di pennya sih pas banget ya. PS si anyar. Petelu ya, Pak. PS setengah ayar ini. Setengah. Ayar ini. Asem kencengnya. Panen iwak.
Tinggal badannya juga. Maksudnya bebas ya. Oh. Masak gorengan.